Jae nak jae katolo jae si. Selamat malam Pak Petro. Selamat pagi. Iki jam pira? Jam setengah loro. Wah iya, berarti wis pagi. Oh. Penonton sih lupa biasa. Nah. Tegese terima kasih pecinta budaya yang ada di kerajaan mriki niki tasih tresno kalih budayane. Nah, Mila kanca-kanca mengrasa nyuwun tulung aplaus kagem penonton semua. Mulane kuwi. Nggih. Kowe dhisik sadurunge duwe mobil, duwe sopir saiki nek neng ndi-ndi mesti tau nglakoni rekoso wis tau. Tegese rekoso ki mau ora duwe mobil, kowe nek ngemsi utawa ndagel ning ndi-ndi ki numpakmu ki apa? Ling gonceng ki sapa? Sepeda. Sepeda motor. Sepeda motor. Niku sing goncengke nggih adik kula. Adik kula terus nggih tangga kula, terus bojo kula. Nek ngarep kula mboten saged napa-napa ki ya. Kuwi tekno ajeng pripun nesu nggih mboten wani kula. Ya madhep rono ngono, madhep ning stang ngono, madhep ngarep ngono. Mboten madhep teng bojo kula. Oh, madhepmu ya ngene ngono malah. Nggih, nesu duyoi ngono. Nggih, Mbak Tatin, jumeneng Mbak Tatin. Kupu kuwi Masih semangat ya Mas Encen. Semangat aja nganti kalah karo piyayi mriki. Luar biasa ya Mas. Pamyarsane tesih kathah kathah. sing sami mungon Nah, nggih. ditungake. Tungake. Oh iya, mugi-mugi sedaya masyarakat wonten ing kerajaan menika tansah pinaringan sehat nggih. Amin, amin. Lancar rezekine Pak Bu. Amin. Nggih, rezeki ingkang berkah barokah. Amin. Amin Allahumma. Amin. Awan-awan menyang Solo. Apa? Warga Kerajaan. kerajaan tansah panjang yuswa. Amin. Awan-awan golek kawat. Apa? Mugi warga kerajaan tansah sehat. Amin. Mangan bakwan rupane ireng. Mugi ibu-ibu kerajaan meteng bareng. Meteng bareng ya piye ngoten ya Dora. kata-katamu iki lho. Malah elok kuwi. Nah, iya. 17-an rasa nggo drum band dadi mlaku bareng klutuki dhewe. Ya ora ya. Kandhani kok caping gunung. Caping Caping gunung. gunung. Panyuwunipun menika dipun jengglengaken. Saben bengi nyawang Ku Aku kaget kaya kodhok mencolot saka kono kok langsung rene lho. Lah jenggleng Lah niku iya lho. tak kira iki lek jengleng nang kono jebul langsung menculat rene. kok ya nek menurut adoh ya Mbak ya. Nggih niki ternyata saka kono tekan kene ya tekan lho. Oh, sikile Ya tekan wong lanang ki mau kalah kok. Padahal sikile sak opret ngono. Saupret to ya pas rapas mesti ya pase yo santai. Orang nek iki mau iki urung pas, aku belum terasa. Masa urung krasa? Urang, Mak Slemet ngono urung krasa? urang. Wes pati rasa iki. Mungkin nek anu rada seru sithik ngono paling ya kerasa ya. Oke. Lagi ya, gesel ya gini ya. Napa nek ngono kuwi? ancang-ancang. Acang-acang. Acang-acang mah kaya Oh, Mas. aku rawani harmoni kirek ngono rawani. Lha kuwi wis bacot bumi lho. Rawani. Ya kowe ngelokke aku kirek berarti kowe asu. Lah kok Lah aku kan cilik kono gedhe. Lah sing mudeng basane kirek ra asu sapa? mongko Pak Tantut. Aku ngomong-ngomong Pak Tantut karo- luwih gedhe timbang aku lho. Pak Tantut. Ya kono header. Gak pakai cah. Cek sisan. Aja
biasa bae rasa kemaki ta. Rumah sana itu dolanan. Wong mlaku kok gigi. Ibu-ibu ingkang sami hamil ditepuk perute amit-amit jabahi. Ben ra turun. Ya cek ya. Nggih. Nek sing baken ki wong meteng ki sing penting ki pikirane semelek. Gayan aja rekoso aja abot. Kuwi insyaallah ki laire sehat normal ngono lho. Iya nek mbak menawa yuk bayangke jenengan ngono lho. Terus dadine kaya kowe. Iya ta. Aja lah. Aja. Nek rezekine ra apa-apa. Aja kaya aku. Engko dikira aku melurun. Oh bener aja. Yen mamajang hamong karo janor Pol ya. Hah? Wis pol. Lah, aku rong kerasa belas lho. Waduh, aku nek ngisore. Kaya ning sor galon aku. Kowe rong tau keblekan galon kowe, ha? Bro. Tak bleki tenan apa piye, ha? Kok saya ngisor galon lho. Gak buat nesu. Galon teneh do mimik kabeh kok. Kan. Wong kok sombong ram. Lah ngapa sombong? Wah pamer. Kok pamer? Wong kentol kok kayak dhuwur ya peneng to. Kecek tenan lho kowe kentol-kentol. Tembak kae. Saisane. Iso muter lho iki. Oh, iya. Iki sing ngendi lampu iki. Ayo. Kesetrum lho ngono dasmu malah dadi cilik. Wis ndas piro iki. Ra apa-apa wareg kok ya. Kembang wae watahan Gunung Ayo dioyak nek jeneng madong ki ngoyak. Sik, aku sesuk kaya gendho kaya Taman Sari. Lah ngapa? Ya ngono ki jeneng ngene. Kaset ah. Kok malah kaya kintel. Kintel nek. Kewan nek. Kewan selain kewan kuwi apa to jane? Iki apa? Oh, arep ngantel aku jasal. Antilen. Hah? Antilen. Kowe arep ngampleng tegese. Kowe arep ngampleng ki antil ning nang aku. Oh, ngampleng ki. Ngene iki lho apa mau? Tak kira ki antil ki opo aku ngono. Aku bingung aku. Kok mate kono? Antil ki Kampleng ngono. oh kampleng to. Ngomong kok radong kok. Kamplengan aku. Pipi. Pipi. Alah padha raine ra apa-apa lho. Kok sae-saene raine. Ya kuwi rai to. Rai apa? Rai lok. Dadi ora saben wong itu demok ngono lho. Piting tenan. Pacitan, Lot, gelem melek kowe. Iya. Apa? Kecitan Piye to? bablas sing. Pacitan. Oh ganti to. Pacitan Sarwi Sik, kok kleru yutarni. Lah katimbang kono mlayu terus penak kene meneng manut. Ibu raose pripun, Bu? Niki dijenggleng kalian Sing sportif, ayo totalitas.
Wong ditekoni rasane dadak totalitas barang. Ya, pripun Bun? Durung krasa kok. Kandhani ya. Ora krasa. Maklum, Lah ngapa? wis tuwa. Wong Mbak Tatin ya urung krasa lho. Aku ki ya ora krasa lho. Punamu ki mbok di nganu lho. Ngoti. Ya ngoti. Diongotin. Kaya pringe diongoti. Mbok ngambil gene jenengan to, Pak? Apa? Damel jenggleng. Kowe iki ora ning dalang ngajeng jenggleng sinden iki ora eneng. Tak talan cara ngendi? Ngampil kerise niku lho. Nenong Panas. Udan. parikane uncek sik Mbak Tatin ben mikir warga kerajaan. Warga kerajaan. Heeh. Apa ki parekane? Ya iso wae numpak jaran. Heeh. Awan-awan Awan-awan. ngombe es. Terus? Warga kerajaan tansah sukses. Oh, ngono amin. Mbak Tatin, Ono macan. Ning ngarepku. Lho macan cilik iki. Iki macan. Iku ora macan, blacan. Iki macan bonsai. Blacan ora Oh, belacan. macan. Berarti bel. Blacan iki koncone garangan lho. Garangan iki sapa? Ya koncone garangan. Tak kira garangan iki. Ono macan apa belacan? Manut sepetekan. Ono belacan. Ana blacan Ning ngarepku. nek ngarepku. Mugi warga kerajaan Mugi warga kerajaan sukses selalu. amin. Allahumma amin. Telolet. Amin. Allahumma amin. Sapi bayi. Yang nguti tarian. Iya. Yang nguti ayo dipiji. Ngelokke kula. Piye? Apa? Dek guyume kaya kok asu kawin. Jan ora cetha tenan. Ayo yang nguti. Piye? Ayo yo. Tarian. Mbok sing sportif iki mau sadurunge mangan mau mbok yo digawe palikane sik. Tuku wajan. Tuku wajan Neng Kartosura. neng Kartosura. Yayi kerajaan. Yayi kerajaan. Mugi panjang yuswa. Amin. Allahumma amin. Telolet. Amin. Allahumma amin. Sing telo lelete kok ora? Hah? Meneh. Wis rampok. Aku jajal tole lelete sik tok. Ya parian sih. Oh ya siji meneh. Siji meneh. Anu, Sinten, Pak? Mbak Putri, Mbak Putri. Mbak Putri. Kowe arep muni uncek ya sak karepmu, kerajaan ya karepmu. Awas. Mangan ketan. Nah, iya. Mangan ketan. Ngono kuwi rasa dadak digregeke. Mangan ketan. Mangan ketan. Kreatif. Baru ngombe kok. kopi. Kreatif ya, Pak. Karo numpak jengki. Kok iso mangan lho. Mangan ketan karo numpak jengki terus piye reng gejot. Parikane aja Parikan. mbok gawe sulaya. Kecek pisan. Becek sisan. Warga kerajaan kathah rejeki. Amin. Allahumma Awas. amin. Amin. Allahumma amin. Iki mbok tak pasangan nang mobil gue iki. Iso ngene-ngene kaya Lah iya. nek nanggon dalan sing gronjal iso ngene-ngene. Ibune kadasbor. Nek tak salah kono ketoke paling ya iso kono lho. Aja ngono. Cek. Dalam. Cek. Anakku ki lho, ambok ora tau guyu. Weruh apa wae dagelan piye iki ora tau guyu. Bareng weruh kowe mesti guyu ki lho. Engko tersepona. Dikiwa Bali wae, Mbak. Lah iya. Kok tekan kemanggo dolanan, diseret ngene iki lho. Lah sia-sia. Gedolanan. Kowe hati-hati. Lah ngapa? Bojomu nonton ning kono lho.
Ambo yo ben. Mbok kon turu nyopo lho. Yo kan arep delok ucek. Oh, Pak Tulus. Dadi njeluk jenengan bulus. Piye? Kan Pak Tulus sing lanang, sing wedoke biasane ngetutke jenenge sing lanang. Terus? Nah, yen kaya garwane yen Pak Tantut kan Pak Tantut, yen Bude ya Bude Tantut ngono. Terus? Yen jenengan garwane kan asmane Tulus. Heeh. Jadi Pak Tulus yen nyeluk jenengan Bulus ngono lho. Bulus? Heeh. Kok ora Bu Tulus? Pak bojone Pak Tantut ya Bu Tantut. Nah, Ra ono butut. Butut. Aku ora wani yo. Engko karo dingano neh. Yo, kapange? Semune lanang ngono wedok ora. Ora, amen. Pilih kasih kok. Iya. Menung ya, Mbak. Nadian Nya kowe. ngomong. Lah, Kono. berarti ngene-ngene mau. Yo ora ya wis kok. Nadian. Weh, wis Nadian apa panas Nggih. udan, Pak? Pun niku Nadian niku. Oh nggih. Nadian. Lah mau panas udane urung lho, Pak. Lagi ki Aku yo lali. Yo wis kuwi ae Nadian kuwi ae. Panas udan. Aling-aling. Caping. Caping gunung-gunung capinge caping gunung caping. Ayo joget, Ren. Sebelum aku tahu apa arti Neng jenglengane lho iki. aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya. Wong joget kok dadak dicekeli ngono ne piye mau? Ya kan sing lagi viral kan kuwi Piye? joget. Lho, sak polah-polahmu iki masyarakat kene do seneng. Esuk iki digo Bali, terus do dideleke ngarep lawang kae lho, dinggone ana tamu dipencet ting tang ngono. Iki karo Pak Gunawan diri. Mas, Pripun? sampean iki karo Pak Gunawan arep diri cari-ca ya. Mosok ajeng dicari-cari. Ora mesake apa. Iwake pahit iki. Dicari ngene iki lho, elok. Ngopo? Piye? Daginge akeh. Terus Yo enak to, gempi to. biasanya nek balungan kan yo ngene iki. Heeh. Kok ta? Iya. Tengkleng ngono ae balung tok to. Iki cocok dienggo tengkleng. Piye? Iya. Nadian wadon. Nadian wadon sarta lanang. Wahing iki medeni lho. Napa, Pak? Niku Wahing niku anak kula niku. Medeni. Iki dek anu tok dalang nek apa-apa dilokke. Lah wong Wahing ya mbok ben le. Lha kene Ora iso kaget kok. Wahing ki malah rekoso wong Wahing kok diuneni. Inomane banyu bane. Tak ya Mas. Langsung mawon. Ya mangga. Ya. Kapiro budaya.
hebat matur nuwun Mbak Tatin lenggah rumiyin. Nggih. Nah. Sore mau, Cak, aku wis Nggih. janji sing arep nyumbang lagu ndak caoske waktu ana ing laladan gara-gara. Wawancara Nggih. gara-gara mbok menawi piyayinipun tasih lenggah. Syukur alhamdulillah menawi sampun kuntur nggih nyuwun pangapunten lagune tetep diaturke. Lah asmanipun sinten? Ora Sing- nganggo asma mau. Bagenipun menika kula pengin nyumbang lagu, Pak, ngajeng ngulungaken layang menika. Gubuk asmara menika mawi tindih 200.000 rupiah. Oh ngaten. Monggo. Nek mboten kelintu sik gar golekno gar. Wah, jan. Monggo Bapak utawi Ibu ingkang badhe. Nggih, Bapak kadosipun Kang Mas kok Ah. malah nem kok kadosipun. Ingkang badhe dono swanten. Saking bakul gula, saking Simbah Putri. Nah, dipun aturaken kagem melipur anak putu kersane semangat belajar. Lho tenan belajar iki penting. Mulai saiki iki bakal ngaturan jam 7 tekane jam 9 ki anak-anak belajar tanpa nganggo HP. Nah, iki aku ya melu seneng banget mergone aja kok sing bocah sing tuwa iki cekeli HP medeni kok. Nggih. Ning niku nggih kedah wong tuwa niku menehi conto. Ya ngakon anake aja dolanan HP wae. Lah sing tuwa dolanan HP ya ditiru. Ngoten. Otomatis ngono ya. Otomatis tiru wong tuwane. Ngoten lho. Lah jaman saiki ya tangi turu sing digoleki mung HP lho. Mulane kuwi nek ngono Nek Kowe- ngono. Iya. Pun tegese kowe iki pamane nyekel HP ya ora oleh. mboten angsal. Patus kula niku tangi turu biasane bojo kula niku nggih nyekel HP. Kula jaman riyen nggih nyekel HP. Saniki mboten kula. Lah apa? Kula mboten nyekel HP, tangi turu nggih tangi. Terus goleki anak kula. Oh iya. Nggih, lah HP-ne go anake kok. Oh iya. Nek tesih lenggah iku dene wis kundur coba penjelingane nyuwun gungane karo Gendho Mufida Gubuk Asmara panyuwune diaturke. Mas Pur Dinamo tasih eksis kakangku siji kae selalu setia kok. Nggih. Wis arep sapa wae pokoke mesti neng kene saking Pak Mul nggara wong lor kula langsung nyetel YouTube Mas insyaallah mangke ngantos rampung alhamdulillah saking Juwana. Matur sembah nuwun. Lek Sogol nyuwun lagunipun Liwung wau sampun Lek. Wah. Mas Pur Dinamo wah iya. Mau Pak Waris nggih tesih mirsani. Lah nggih. Nggih. Pak Ome Kosurasa Krempan Bak Kramat kita sing anu mirsani. Widih. Mantar YouTube Ki Tantut Nggih. Sutanto. Ya. Iki sak kesele ngebiar Mas Pur Dinamo ki pedomane. Lah iya. Ya monggo nduk Mufida. Ya monggo. Jumeneng saking palungguhanipun ngaturaken lagunipun Gubuk Asmara. Wedeh dedeh. Ya. Mufida. Jas. Nah iya. Sumangga mbakmu beda penontonnya nganti mbakmu beda ape lara iki Yes, sugeng enjing. Halo Mas Enjang. Oke. wis kengenjing nak iki Good morning. good morning ya. Neng kene iki ya eneng kesenian sing jenenge jaranan. Eneng kesenian jenenge barongan lan sak panunggalane. Kanggo ngaturake lelagon sing jumbuh lawan karmani warga kene jaranan ning tak jaluk jaranan cara senterewe jak. Niku sing pripun? Senteno ora mboten gateli niku to. Beto. Jaranan senterewe ki mo jaranan saka Tulungagung. Jenenge senterewe. Tak kira ki Mbak Mufida ki kok jaranan kon golek sente dulet-uleti yo. Beto. Oh, gatel kabeh no. Rasake. Kira ngoten mboten mudeng. Wah iya. Malah jane aku mau sore mau wis karo rasan-rasan karo kanca nyetel YouTube iki arep ngaturke angguk utawa anu kumpungan ning Mbak Tatin. Malah sing ora gelem malah sing ngempuk. Ora usah. Oh. Kapake. Ora nek iki lagi kapak. Ora usah mbok kapake wis tele-telete kok bisa nguripe.
tadi gugu. Nah iya. Monggo Mbak. Nah yo monggo langsung kemawon. Yo oke ya. langsung ora benda awe ayo
Matur nuwun, Nduk. Hebat tarine ya elok, suarane ya elok. Mas Ucek tak kandhani. Bocah iki hayu. Anane kuwi wong tak kon leren ora ning gunane kowe iki mau joget malah kowe ndedawa napasmu malah mesake. Lah enten napa? Mulane ben joget ben mupidah dhewe kuwi ora sah. Oh, nggih matur lho Pak nggih. Oh aku iki mesake kowe kok kandhani kok. Oh nggih. Jenengan nginang to, Pak? Minang mbahmu. Ambek to kotakan iki. Kuwi iki lintingan, seneng aku iki lintingan Mas Uncak. Tak kira nginang. Ayo nek ora percaya ora sakno. Ah mboten mawon. Pengen teksek duk ngono ya. Lah iya ngatek kok. Rono gendi. Keringetmu ambune. Lho pun kula kae dodoran lho niki wau. Apa? Dodoran. Sing mare mboten mambu keringet niku lho. Ngene. Nek suwargi sibu dhisik kon nukokke anak-anake, aku tukokno odorono cah ngono. Bingung li nukokke. Odorono ki gaglakan napa ngono ki, Tuan. Lah lajeng. Ya diodoran kuwi ngerti. Oh deodoran. Heeh, sibu kuwi. Kok dodoran. Odorono tukokno odorono cah ngono. Matur nuwun, ya Drias. Nggih. Sinten? Besok. Mbak Drias. Anakku, ya. Wis Senin mulai kuliah. Hai. Marai mlayune cepet lho ya. Mulai kemare ora tak jambak ndase ya. Cepet banget kok mlayune kaya tikus pithi kayak tik ngono. Ya Mbak Drias. Nggih. Cita-cita mau jadi apa, Pak? Tikoni kae, tikoni Om anu Pak Diuncek kae. Pak D ketok tuweke rap. Kusik. Ngapa kok dadi ditutupi guyune ababmu mampu to? Ora ngono kan dani iki mbok dagelan sapa wae ora guyune angger kowe kok mesti guyu sampean nek kowe ditikoki karo wong lanang kowe tak nikahke sampean anu apa kuwi sing nang ngarep kae lho. Cucuk lampah. Cucuk lampahe uncek. Wis. Waduh. Ameng-ameng. Kene rabi aku wis umur pira. Gek cucuk lampah iki. Wah iya. Mbak Drias. Mau nyanyi apa? Iki ning panyuwun saka Mas Danang, jane sing ngaturke panjenengane Mbak Mupida ning nyuwun pangapunten. Tasih monitor 745 ing YouTube nyuwun tembangipun ninggal katresnan. Kang kula suwun Nimas Mupida, jane ngono. Ning coba kowe wae, Nduk. Lah kersane sing nyuwun enten YouTube to nonton YouTube to? Heeh. Ah nggih mboten sadi anu turuti. Lah ngopo? Ora nyawer lho. Lho. Kuwi nek karo Mupida nyawer no senengane anu tiwane manuk kok. Nah iya. Ya, mangga. Tersan nih, Mbak Drias. Nggih. Ya mangga. Tasih sekolah, sing penting sekolah riyen nggih. Awit cilik aku ora tau ngajari. Tegese nembang nyinden lagu ora tau tak ajari. Weruh-weruh dereke njaluk nyang SMKI terus weruh-weruh gelem melu aku. Maune nang SMKI tak melu Bapak Rasudi. Iya ditenono ya. Angger wis wayahe tuku pulsa ya ora mikir dhewe. Ya mangga. Korek kowe mbok cilih to, Gan? Kleru meneh. Engko dikira kula. Mboten aku. Kowe korek endi? Orang korek. Ya mangga diaturke ya mangga.
Luar biasa. Matur nuwun. Gampero grup. Lah kok kowe takon joget kok malah mulahke sikilmu tok ki. Lah nggih joget lho niki. Lho joget sak awake. Lah niki nggih joget sikil kula lho. Malah tuwil-tuwil malah. Oh, ngono wae sing ngendang senenge ram kok. Iki dolanan sing ngendang kok kowe. Ayo Mbak Tatin, mangga. Nah, iki lah. Soale kan Pun ajeng ngaturke lagu menapa kula borongaken panjenengan Mbak Tatin. Tenan kok. Bintang tamu yo tanjake no. Oh, nggih, panjake. Karo kowe bareng tanjake ya. Bulus. Kowe bakale arep ketemu karo Mas Uncek meneh sok kapan, Mbak? Ora ngerti sampean. Mboten ngerti kapan to, Mas? Mbuh. Nang akhirat ya, Mbak. Aja ngono. Nek kita ora ketemu sampeyan nang akhirat tok. Lah ngopo? Aku nang surga kono nang neraka ta. Kok isah Ya, lho. ora apa-apa. Ento. Iya. Menapa, Mbak? Waduh. Menapa nggih? Mbak pilok 6. Napa? Nuansa Slendro Sragen. sama, nuansa Sragen. Ya. Napa? Mangga. Karo Mas Ucek ta? Nyanyi apa, Mas? Lah, saiki wong loro. Duet. Iya, duet ya. Ya. Duet. Apa? Mbak Nonton kanan Swandara Gong, ayo, Truk. Ya.